yen kepepet buta diwenehi ning aja nganti nganggo anak ora nek sampean anakane malah nekek goke. Lah sing mbok sugih iku duwe apa Mas Sam? Duwe apa kok lagi omong kowe? Bolak-balik sampe tak kandhani mulane wis Kang ya wis. Lho aku iki ketua rumah tangga mbok warai. Sampeyan iki bojoku tak kandhani wong iku mikir ning kanane barang yo Kang, aja mikir ning donya tok. Omongane kok kaya mikir kok ning kono iku ning kono ndi? Sok kapan? Lah kok bedul ngene diomong. Ning konone iku somben Kang, sampean ben mlebu swarga. Mergo dono driyah karo wong cilik nek butuh apa wae wenehi sakake. Donya marang mbok dum-dumno. Yo entek larat. Dadi wong sugih kok ngono goblok kowe. Ya. Donya kok mbok kon ngutangno, mbok kon menehi. Yo melarat nganggur donyane entek kok iso. Lah terus bondo semenaki iki mbok enes sapa, Lah sini. Mbok enes sapa? Yo tak nggo dhewe.